Wa may yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Waman utawi sapane wong ku yartadid murtad balik sapa man andinikum saking agama ira kabeh ilal kufri. Sapa-sapa wong kang balik dari Islam menuju kafir. Fayamut mongko mati sapa man. Wa huwa khaliutaiman kafirun kafir. Siapa saja keluar dari Islam kemudian mati dalam keadaan kafir. Faulaika mongko utahe mengkono-mengkono man iku habitat. Lebur apa a'maluhum amaliman ay as-solihah. Habitat a'maluhum akan menghilangkan amal-amal mereka fid dunya wal akhirah. Wa ulaika utai mengkono-mengkono man. Tapi wal akhirah ay fala idada fihi, ora dianggap apa amal wala sawab lan ora ono ganjaran ala ing atase amal. Wa taqid bil maut alaihi yufidu annahu la raja'a. Utawi koyit kelawan mati kafir annahu la raja'a ilal Islam lam yabtul amaluhu fayusabu alaihi moko den ganjar apa alai amal wala yuiduhu lan ora baleni ing sapa murtad ing amal kal haji masalan wa alaihi Syafi'i. Ngeten. Ya ada beberapa pendapat lek ana wong murtad. Ayat ini negasno kalau ada orang murtad, yakni keluar dari kafir menuju keluar dari Islam menuju kafir, kemudian matinya dalam keadaan kafir, maka amalnya ini menjadi mahbud, menjadi lebur baik di dunia dan di akhirat. Ini lek mati ini dalam keadaan kafir. Wis. Berarti amale mahbud ya ora enek ganjarane, gak ada pahalanya, juga seperti tidak pernah ngamal sama sekali. Wis gak enek blas. Karena seperti tidak ada ngamal sama sekali, niki lek mati di dalam keadaan kafir, moko harta yang dia miliki dalam waktu murtad ini nanti tidak bisa diwaris pula, tapi harus dikembalikan kepada harta fe, hartane wong mukmin. Iki lek konsep Islam di Indonesia nggak bisa. Indonesia bapak kafir anake muslim bangga oleh waris, bangga oleh warisan. Dan ketika dia itu haji padha karo orane haji dan seterusnya niku wis pokoke padha karo gak pernah ngamal sama sekali. Salate barang ya gak usah dikodoni karena memang lebur kabeh padha karo gak pernah salat. Iki kalau mati dalam keadaan kafir. Tapi ketika orang murtad matine gak kafir. Matine muslim. Karena ketok kae asale wong Islam terus marono mlebu Kristen terus marono tuwek-tuwek mlebu Islam maneh. Kayak sapa kae jenenge Murdomo, Sudomo barang ya. Nah, ini kan wong Islam iki wong Malang niku. Nah, terus mlebu Kristen nek zaman mbok kena pengaruhe Abutin apa piye kae terus mari ngono. Nah, mlebu Islam maneh. Berarti matine dalam keadaan Islam. Ini bagaimana? Nah, menurut ayat niki ketika dia matinya tidak dalam keadaan kafir, tidak lebur amalnya tapi lebur pahalanya. Ya berarti kalau lebur pahalanya umpama haji biyen wis tau haji menurut Imam Syafi'i ini ya sah, gak wajib haji maneh. Tapi gak ada gak ada pahala. Nah umpama dia itu pernah zakat, zakate barang yo sah. Berarti gak pernah, aku gak wajib baleni, tapi gak dapat pahala. Ngoten. Kalau dia itu dalam keadaan murtad gak sholat, gak poso, ini bagaimana? Ketika gak sholat, gak poso dalam keadaan murtad, niki yo wajib diqodhoni. Gak poso wajib diqodhoni, gak sholat wajib diqodhoni ketika dia kembali kepada Islam, karena dianggap keislaman zaman biyen dianggap. Nah, makanya seperti kasus niku wau, Pak Sudomo niku berapa tahun gak sholat, berapa tahun dak niku gak poso. Ini ketika masuk Islam wajib ngodhoni kabeh. Pirang tahun niku wajib diqodhoni. Lek pemahaman saking Imam Syafi'i. Tapi lek cara Abu Hanifah mboten. Cara ulama Hanafiyah, orang yang murtad berarti orang yang kafir. Ini sama antara kafir asli karo kafir murtad. Artinya sama seperti halnya aku amalnya mahbut kabeh. Baik itu mati nih kafir, mati nih muslim, sama mahbut. Kenapa? Karena ada firman, aku masuk dalam firman Allah. Gini ku tentang orang kafir sing masuk Islam, dawuh Allah, "Qul in yantahu yughfar lahum ma qad salaf." Katakan, Muhammad, lek wong kafir kabeh niku gelem mareni kekufurane, yughfar lahum ma qad salaf, semuanya dosa-dosanya disepuro kabeh. Ayat ini umum, baik kafir asli utawa kafir murtad. Karena umum kafir asli atau kafir murtad, berarti kalau ada orang murtad selama niku pirang-pirang tahun terus mlebu Islam, apa yang dilakukan pada kekafiran ini semuanya disepuro karo Pangeran. Wah, enak banget. Karena jadi kenapa lek dhek niku pernah haji, ya seperti hanya tidak pernah haji. Mahbut kabeh, seperti hanya tidak haji, yughfar lahum ma qad salaf, dihilangi kabeh. Kalau seperti hanya tidak haji, berarti ketika dia sudah pernah haji ketika murtad, kemudian setelahnya masuk Islam wajib haji maneh. Berarti belum cukup haji yang dulu, sing kewajibane sak umur. Lah lek poso ora enek, gak kewajiban. Nah, kenapa? Sudah seperti hanya tidak pernah ada poso, gak pernah ada apa. Ya saiki kok lek ana kewajiban poso ya poso. Lek haji kan saiki kewajiban haji, kamu belum pernah haji, Kak. Akhirnya yo gak sah haji biyen, ya iki haji yo maneh, gur haji tok ya. Lek poso bebas, wis gak wajib qodho, salat gak wajib qodho. Lek kaya ngeten iki seperti Pak Sudomo barang ngoten niku, dalam waktu murtad tidak salat, tidak poso, gak kewajiban ngodhon. Karena dijamin ayat "Qul in yantahu yughfar lahum ma qad salaf." Bahkan enak deh ngoten. Kenapa? Dari Imam Syafi'i mengatakan, lah Imam Abu Hanifah mengatakan ini, bahwa ayat "Wa may yartadid an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah", kata fayamut ini tidak menjadi qaid. Pokok sing penting siapa yang murtad, semua amalnya fid dunya wal akhirah mahbut, tidak ada sama sekali. Berarti mau haji juga pernah haji sama sekali, ini wajib baleni ngoten. Umpama pernah sholat, pernah poso, ya podo gak pernah sholat, gak pernah poso sama sekali. Tapi ini kan yo karena ada kafir gak wajib ngodhon, gak wajib ngodhoni ngoten. Tapi lek cara Imam Syafi'i iki ana qaid, kena ya bener kowe iku bener ngarani yughfar lahum ma qad salaf. Artinya mahbut keseluruhannya. Iku lek matine kafir, lek matine muslim dibedakno. Ngono lek cara Imam Syafi'i, krana apa? Ayat ini ku fayamut. Ono kata-kata mati dalam keadaan kafir dibedakan. Nah, Imam Hanafi ndak, karena tidak aku fayamut tidak menjadi qaid sebab ono ayat niku mang. Qul iyyantahu yughfar lahum ma qad salaf. Malah justru orang yang betul-betul melakukan dosa besar, aku orang yang asalnya kafir, orang yang melakukan dosa besar dan kemudian dia itu masuk Islam, tobat, amana wa amina wa amila wa amana wa amila amalan sholihah, maka kejelekan-kejelekan itu akan menjadi kebaikan, ditulis apik karo Pangeran. Masya Allah, karena dawuh Gusti Allah niku asale Gusti Allah dawuh, Gusti Allah, walladzina la yad'una min dunillahi walladzina la yad'una min dunillah wala yaznun wala yaqtuluna nafsa allati haramallahu illa bil haqq wala yaznun wa may yaf'al dzalika fa yalqa bihi wa may yaf'al dzalika yalqa bihi asama. Wong sing ora tau, wong sing, ayat iki, wong sing ora musyrik, ora tau zina, ora tau nyembah saliyane Gusti Allah, ora tau mateni wong illa bil haq, wa may yaf'al dzalika, iku termasuk orang ahli swarga. Tapi lek lakoni iku, wa may yaf'al dzalika yalqa asama, wong sing tau musyrik, nyembah saliyane Gusti Allah, tau zina, terus mau mateni wong, nyolong, iki yalqa asama. Waktu itu pernah kasus ayat itu pernah terjadi pada waktu kasusnya niku Jahsin, sinten niku jenenge Wahsi. Wahsi niku seorang pembunuh pamane Kanjeng Nabi yang bernama Sayyidina Hamzah. Kemudian Wahsi niku kirim surat bagi Kanjeng Nabi. Ya Muhammad, inni uridul an uslimah. Aku karep masuk Islam. Walakin mana'atni ayatun min ayatillah qad unzilat ilaik. Tapi ada ayat yang diturunkan Allah kepada kamu menghalang-halangi saya masuk Islam. Yaiku ayat niku mang. Walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaznun. Wa la yaqtuluna nafsan allati haramallahu illa bil haqq wa la yaznun wa may yaf'al dzalika yalqa asama. Untuk zina wis tak langganan. Nyolong yo langganan, mateni wong sak pirang-pirang, musyrik wis balak-balik. Ini yang menghalang-halangi saya masuk Islam, Muhammad. Terus karo Kanjeng Nabi dikei ayat, diterimane, illa man taba wa amana wa amila amalan shalihah fa ulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat. Wis salah, kejaba sing wong gelem tobat, senajan mang asale zina, asale nyolongan, asale musyrik, asale niku mateni wong, gak gelem tobat, maka semua kejelekane kali Gusti Allah, faulaika yubaddilullahu sayyiatihim, kejelekane diganti dengan hasanat. Nah, ngono ae. Terus Wahsi kirim layang maneh nang Nabi Muhammad. Maaf Muhammad, bener ada janji semacam itu, tapi ono syarat. Yang syaratnya ini saya gak bisa menjamin apakah bisa, karena syaratnya illa man amana wa amila amalan sholihah. Saya belum pede apakah saya bisa amal soleh, Muhammad. Kurang jamin aku. Nah, terus akhirnya kali Kanjeng Nabi dikirimi layang maneh. Qul ya ayyuhalladzina asrafu, apa ku jenenge? Qul ya ibadiyalladzina niku lho. Illa man taba wa amana wa amila sholihan fa ulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat. Terus mari ngono terus dikirimi ayat maneh, niku illa man taba, napa niku jenenge? Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Nah, sale nika wa mayak wis Muhammad anu pokoke ojo sampai kuwi. Innallaha yaghfiru dzunuba, innallaha yaghfiru liman yasha, napa niku sing niku. Gusti Allah akan memberi ampun kepada orang yang diampuni, yang dikehendaki. Terus mari ngoten muluk sik kirim surat maneh. Lah, ayat iku sik dijelasno sing mayasa Muhammad, aku dikarepno apa ora. Terus karo Kanjeng Nabi dikirimi ayat maneh, Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah wallahu yaghfiru dzunuba jami'a. Wis semuanya dosa di sepuro. Akhirnya dengan itu Wahsy masuk Islam. Nah, kemudian itu kan orang kafir asli lah. Kafir murtad bagaimana? Coro mazhab Abu Hanifah, murtad sama dengan kafir asli. Tapi lek cara mazhab Imam Syafi'i ora. Sebab apa? Murtad itu pernah lakoni Islam, maka hukumnya berat. Nah, berat. Nah, tidak sama dengan orang yang kafir asli. Niku akhirnya disebutkan ulaika ashabun innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Dan siapa saja yang, innal ladzina temune wong akeh, yarjuna kang padha amanu kang padha iman, waladzina lan wong akeh, hajaru kang padha hijrah, wajahadu lan jihad, fisabilillah krana ngluraken nang Gusti Allah. Sapa-sapa wong kang iman lan orang yang hijrah, meninggalkan kejelekan untuk kebaikan, itu namanya hijrah, wajahadu fisabilillah dan mau jihad fisabilillah untuk ngluraken agamane Allah, ulaika yarjuna rahmatallah, ulaika uta mengkono alladzina iku yarjuna padha ngarep-ngarep rahmatallah. Mereka adalah orang yang berhak mendapatkan atau bisa diharapkan mendapat rahmatnya Allah. Wallahu ghafurur rahim, dan Allah Maha Pengampun kepada semua orang yang bersalah. Nah, di sini kata Ghafurur Rahim berarti senajan kuwi asali elek, asali murtad, kemudian gelem iman, hijrah, jihad fisabilillah, diampuni dosa-dosamu. Niku maksudnya ngoten. Pun, yas'alunaka anil khamri, untuk kajian yang selanjutnya bahas masalah khamr, insyaallah tahun sapadane Syawal. Niki terakhir to nggih. Nah, nggih, ana sing tekokno apa ora?